Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat pagi menjelang siang, sahabat subscriber dimanapun kalian berada. Semoga kalian diberikan kesehatan, kelancaran, rezekinya, kemudian segala urusannya dimudahkan dan diberikan berkah barokah. Segala niat dan hajatnya terkabulkan. Amin. Kembali di Mas Traxis Channel ya sahabat. Baru bisa memberikan tayangan bos, lagi songgak tayangan wingi mau urung sempet semalam enek tayangan tapi ora sempet gawe konten. Jadi pagi iki langsung vlog di ceritane wingi sekitar jam piro ya, jam setengah 11 apa setengah 11. Sekitar jam setengah 10 lah. Enek apa ya, burung sing burung gagak apa burung apa ngono ya, wi muncul dan bersuara, tapi kemunculannya gak enek bro, cuman suara netok. Cuman suara netok. Cuman suara netok sing muncul. Terus tak golekin nang sebelah omah, kayak enek. Aku nyolokin dhuwur-dhuwur ya. Kayak enek. Gak ngerti mitos apa, mbuh kucing, mbuh burung. Saya kurang tahu, ya suaranya seperti burung gagak. Keras. Desa. Ngantuk bos, anak kartu. Lah turu dewi. Tak kotak ae. Lah ya kaya nek menggoreng ngono kae. Nah, sakmono ya. Yo. Turu dhewe. Wis aku sih. Anakku ngantuk turu dhewe. Bengi soal iki saya gede gak tahu. Jarang turu, Bos. Jam piro ngono gak turu deh.
turu dhewe. Turu dhewe lah. Seragam. Lah turu dhewe. Ben. Rodong. Wis. Di ngono lho ceritane. Akhirnya tak telusuri ning sebelah omah kene apa-apa. Ya wis mlebu omah sekitar jam 10-an lah. Jam 10 aku mlebu omah. Kene apa? Terus neng ini lho ki apa ya? Antara mambu karo mambu parfum ini berbau menyan atau dupa ya, yang saya cium di aromanya itu di depan alun-alun Ngawi ya, tepatnya di belakangnya lapas Ngawi ya sahabat. Jadi aku sering lewat kono mau aku seneng ngono lho. Ternyata ning kono wi enek wong bakul parfum. Kayak minyak nyong-nyong ngono wis galangan ngono kuwi lah. Ono galangan ngono kuwi. Minyak nyong-nyong apa minyak apa ini sing iso mengundang makhluk halus. Aku kan gak terbiasa, cuma ngerti ambune. Ngerti ambune tapi gak terbiasa dengan wangi-wangian seperti ngono wi sahabat ya. Ya kesannya terlihat aneh ning kota lho. Mosok mampu menyan maksudku. Ternyata menurut informasi wi enek sing bakulan minyak kuwi minyak sing nganggo nguseri wong benda-benda apa ya barongan sing njaluk isen panganan ini ternyata desain minyak ngono iki lho. Dan wi iso mengundang termasuk dupa iso mengundang roh yang ingin didatangkan gitu loh. Jadi gak terbiasa nek mampu ya udah ya mampu ngene to mesti ngono lho, mergo gak terbiasa gitu. Dan ya aneh juga ngono. Di kuwi sering ternyata aku ndek mau lewat kono mampune ternyata koncoku ngerti iki nggone wong bakul iki. Enak wong bakul parfum kuwi lah ngene kuwi. Tidak aneh pula ya. Wis biasa. Di vlognya cukup sekian, terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.